Iya. Alhamdulillah. Dalu niki kepareng ngelaksani kewajiban malih. Iya, Mas. Iya. Bengi iki sowan nang endi? Iki bengi iki awake dhewe ditimbali sowan ana ing Kalurahan Pulutan kene. Oh, ngono. Iya. Wondene bengi iki dalam rangkane ya kuwi utawa ujube ya kuwi bersih desa Kalurahan Pulutan. Utawa rasul utawa mereti desa utawa bersih desa. Ngono ya. Kalurahan Pulutan. Oh ngono ya. Ya sadurunge awake dhewe uluk salam kula nuwun sik ana ing ngersane para warga Pulutan kene. Iya. Nderek gladi panuh gulang tepang ana ing kene. Iya. Ya awake dhewe iki ping pindhone sowan mrene. Oh, ngono. Ya. Nunggu akeh pisan sowan mrene. Iya, dhisik. Pisan sowan mrene aku. Ya. Bengi iki ra mangkat ya merga cakit. Ya. Kesel awake mungancane. Iya. Sangka ora turu pirang-pirang bengi. Ya madangmu barang telat. Iya. Iki nek sing dionakokke ning YouTube lara wis ngono ae. Ha iya to. Aku dhewe iki ya ngono, ning aku ora ngrasake kaya mriyang ngono ora. Ya mergo ora turu iki aku dadi ngantuk-antuk kae mau. Ning alhamdulillah iki wis teges. Iya. Mengkari ngleksanani kewajiban. Barang mau ke kegiatan awal mlebu sekolah iki dadi kegiatane ya wis neka werna, ndile pepanas, ndile mubeng-mubeng dadi ya rada abot. Delalah tekan ngomah ora langsung iso turu, tangi-tangi aku mau jam 7:30 ake tangi. 12 adus dandan mangkat mrene tekan kene turu meneh. Oh iya Iya. Lah nendi le motor? Neng mobil kaya. Ya nek neng ngendi neng nggon prasmanan ku ndak dikira ingkung aku. Iya. Iya. Mulane, wong nek ora turu pirang-pirang bengi dadi yo iki ora turu sak awan wis suaraku ora sebaene abote. Abot ki tegese apa? Ya ora kole abot sono iku ora ning suarane iki dadi. Oh ngono. Iya. Dadi pirang frekuensi ngono. Iya. Rendah banget suaraku. Iya. Bisa niroke Pak Jokowi ngene. Iya. Ya udah. Senengane. Ya iya. Wontene apa Kelurahan Pulutan iki terdiri dari 9 padukuhan. Oh ngono. Iya. Ngendi wae iki? Ngendi iki? Padukuhan Butuh, Padukuhan Pulutan, Padukuhan Praon, terus Padukuhan Ngalian, Walian, Temu, Glodokan. Terus sing iki loro iki ngendi iki? Semen Rejo. Karangasem, oh ya. Wontene bengi iki kelaksanan dirangkep dadi siji. Iya. Kempal manunggal ana ing kene kabeh para warga saben 9 pedukuhan kuwi. Setiap pedukuhan kumpul ning Desa Kalurahan Pulutan kene. Iya. Nyekseni anane bersih desa Kelurahan Pulutan iki. Iya. Ya sepisan awake dhewe melu mangayu bagya. Sepisan ya ngaturke panuwun. Dene wis kepareng nimbali awake dhewe sowan ana ing kene. Iya. Iki dhisik le nyorek tanggal iki wis sing taun wingi. Iya. Tanggal 30 September. Aku rung mayang wis dipeseni sok tanggal 10 Juli jenengan mriki melih Mas Yusuf. Oh nggih Pak, matur sembah nuwun. Ngono. Kuwi aku didhawuhi karo picare Bapak Haji Tom Bima rikala semana. Oh ngono. Iya.
Pak Haji Tom Bima iki penyandang dana 100% sing wayangan. Wong ngono. Ya luar biasa. Matur sembah nuwun sanget pokoke. Ya. Wis ora ana sing ngujiwani barbar blas ngger sing menangani Bapak Haji Tom Bima. Iya. Syukur-syukur kok, Dik. Iya. Mulane ya awake dhewe melu ndongake melu mangayu bagya dene Kalurahan Pulutan kene wis kelakon ngleksanani upacara adat tradisi ya kuwi bersih desa utawa merti desa. Nek cara nggonku kono rasulan. Wong ngono Ya. Mergo iki pancen naluri adat tradisi sing wis kok dhisik dilakoni lan iki uga paugerane wong Jawa ngene iki. Wong ngono. Iya. Mesti saben wong Jawa mesti ngleksanani sing jenenge bersih desa. Mbuh padukuhan, mbuh kalurahan mesti ana. Iya. Mergo kuwi ya adat tradisi. Iya. Mulane kuwi, ning jaman saiki aku rada ora sregil mergo dikait-kaitke karo agama. Mergo ya sing jeneng agama kuwi kudu sejalan karo budaya. Agama tanpa budaya ora komplit, semono uga budaya tanpa agama ya ora bakal dadi. Iya. Mergo kabeh kuwi linambaran iman murih bisa urip kepenak. Ngono. Iya. Nek disingkat limbuk. Dadi sing jenenge limbuk kae iki ben uripe iso kepenak dilandhesi kelawan prinsip iman lan takwa. Oh ngono. Iya. Wonten kosakata limbuk ki. Li iki nggone pakne mbuk nggone mbokne ngono. Kok terus neka-neka, ora neka-neka iki dagelan lawas. Iki anu iki. Filosofi, ora ngono. Ya nek li karo mbok digabung kuwi mau kuwi Ya kurle songole do cocok logi wae. Ngono. iya. Nek jane ya iya, mergo menungsa ki dadine ya saka ngono kuwi awake dhewe ana ki ya mergo Sing ngono kuwi ya mulane saiki kok do ngomongke kuwi kok padha risi padha anu ki jane ya ora normal mergo si kuwi iki ya kanugrahan saka Gusti. ngono. Ya menungsa ki lagi urung lair wis saru. Nglairke ya saru lagi arep kepiye. Iya. Ya mula kudu nrimo mergo ya dalane ki menungsa ki ya ngono kuwi. Ya Ora mung menungsa wae to, nuwun sewu ya. Hewan binatang ngono kuwi mesti ya ngono kuwi. iya. Ndongake muga-muga Sri Semara bumi sing mapan ning bumi kene tansah semulur nggone ngayomi warga ing latah kene wekasane para warga tani sing mapan ing Tegal kepanasan tandurane dukut sewu tuwuh ngrembaka manene mrimpah. Amin. Iki wis yo cek-ceket wae lali nek wis tengah 12 jebule. Ora apa-apa. Iya, kok limbuhan tekan jam-jam 1. Iya. Santai bae. Iya. Terus ya muga-muga sing dadi petani panene mlimpah hasil apik kabeh sing bebakulan laris kabeh dilancarke nggone kulaan nggone adol kabeh laris berkah barokah Amin. diberkahi dening pangwasaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Iya. Sing dadi pegawe mundhak derajat pangkate mundhak bayare sok taun ngarep nanggap meneh. Ning wis ora usah kuwatir wong nangger wis ditangani karo Pak Haji Tom Bima ki wis pokoke kabeh kaleksanan. Iya. Iya ngono. Wayangane lho. Iya. Lah iki atur panuwun uga Bapak Lurah Kalurahan Pulutan panjenengan Bapak Rusmianto SIP dalasan garwa Ibu Diana. Yo sing kepareng wis bengi iki wis pokoke nyugata awake dhewe ning kene. Iya. Uga atur panuwun ngersani kabeh wae para warga sedaya kemawon warga ing Kalurahan Pulutan matur sembah nuwun mugi tansah pinaringan sehat berkah rahayu wilujeng sedayanipun ing kalih sing sambikala. Iya. Iki ning kene iki Pulutan kene iki ana potensi desa wisata. Wong ngono. Iya. Iki background-e apik, nuansane iki pemandangane sawah-sawah. Wong ngono. Iya. Jenenge nggon lembah desa Pulutan kae. Oh Iya.
Dadi mlebu ki engko gratis teh poci. Mlebu ki tikete 5.000. Oh ngono iya. Aku wis tau mrono. Delalae tekan kono wis sangka ramene kek wis kewengen lehku teko ki wis entek-entekan panganane. Sangka larise iya. Kek aku arep pindah nggon saka kono usirku kan niat ancasku arep madang. Iya, arep pindah saka kono ki bakule sing tak arep tak tembungi entek kuwi mau ki, Mas, ayame tesih ketelisipan sih jebule. Lah kek ketelisipan ki kepiye ceritane? Coba. Ana ayam iso ketelisipan ki ya mbok menawa lali leh ndokok apa kepiye ngono kek. Ngertine wis entek. Oh ngono. Iya. Bengi iki dikancani meneh karo Mbah Waloya karo Mbok Desuhin. Ya. Mulane ngono. Ya. Langsung bae awake dhewe ngaturi Mbah Waloya karo Mbok Desuhin. Ya, mergo mau sore aku wis reti glibete Mbah Waloya ning kono ku ya. Ngalor ngidul. Iya, Rama. Iya. Disepoti serampat ae, Mas. Slendro. Jaga. Mike selak diunek kene. Ayo, Mbak. Ha, wis wis.
Agung. Lah ngopo ora munggahke? Ah niku wong kula didhawuhi Pak Tom gur kon nggih nang ngono kuwi kok. Nek kowe mengkon lungguh. Lah ngono dagelan kok nek gelem kowe mlayu tengah ngono kowe tak nedit 500 lho kaya umum. Lah ya umum wae nek jenengan gelem kok. Ya wis pokoke ndedonga Pak Tom, Pak Haji Tom Nggih. Spriangan iki. Pokoke Pak Tom Bima iki ngragati tenanan. Mula ayo do ndongake kabeh wae. Nggih. Pak Tom lek usaha ki supaya kasil. Amin. Sebab bangun rumah pirang-pirang ki ben payu laris gek sesuk kena nggo wayangan meneh. Amin lah nggih. Pak. Nek do ndonga kabeh. Iki mah ya wis ndonga kabeh kok Pak ne. Heeh, Lah nggih, gek mongko aku munggah rene iki gur Pak Tom ki ngendika. Apa? Nek kowe gelem ngunekke kuwi tak sawer sak yuta. Ngunekke apa? Gur takon ngene iki lho. Iya. Nek jaman biyen ki jenenge lesus. Iya toh. Terus nek bahasa Indonesia kuwi puting beliung. Ayo. Ya. Pak Tom mboten preso nek basa Jawane puting beliung ki apa ya? Sing muter-muter ke lho Pak ne. Ya lesus kuwi mau. Ya dudu. Lah apa? Ya dudu. Pokoke Apa, jek ana Mbah? siji. Coba Mah, coba. Aku nek bliyunge wis cok ngerti aku ning putinge sing sok angel iki. Dadak Ya ora golek. kok cepake. Lho, Iki mau saru ora? diweling karo Pak Tom ora oleh saru. Lah mau jare saru entuk ngono kok. Oh ya nek ngono saru terus wae ora apa-apa. Kuwi dagelan wis kentekan bahan meng karo sing saru tok. Pokoke gur garis sing saru tok bengi iki. Yang penting gayeng ngono aja. Monggo dagelan ki angger kene muni tempe ono sak ngalam donya ngerti, muni tahu sak ngalam. Lah mungsuhe medsos lho kaya ngono kuwi lho sing mateni Nah. awake dhewe. Ya men, mosok arep kok penging. Dagelan ki le mikir nganti mumet dene nek bayar dagelan ki do murah ra ilok lho gemen aku. Mula Mbah Lah Waloyo mbok kuwi ya jaluk larang. Mula Mbah Waloyo nek ning transi sok methuki aku. Misale 2 dina mbladek ngono to. Nggih. Wingi Mbah Waloyo saiki Mbah Waloyo neh. Mbah Waloyo methuki aku. Ih di streaming ora? Nggih Mbah. Wah, bahaya iki. Lah iya no streaming ya ning ya wis matur nuwun lek iso Matur tekan ngendi nuwun iki awake dhewe iso mergo tekan streaming. Lah nggih niku. Lek iso dikenalke karo piyayi akeh kowe di Nggih. streaming. Oh aku ki anggur metu jedul ning Ponorogo. Tokek lorek. Kowe mergo streaming kowe. Lah ya iso semaur sakniki pun mboten lorek ngono. Nang Kalimantan, wah tokek lorek. Rumah saku kok malah dadi tekek to aku ki aku ngono. Ning berkat streaming atau media sosial kita dadi menuntut apa kekreativitasan. Dadi mengasah apa motorik, mengasah carane kepiye arep berkembang. Gelem ra gelem kudu berusaha. Lah Kowe mikir dagelan men lucu kepiye? Lah wong mikir utang kuwi ruwete ra ilok. Ora sampean ki ndek utang apa lah mbok ya tak saurane. Tenan, Ya tenan. tenan kuwi. Lah ya tak saurane. Utangku, Wonge Pak. kon rene. Utangku karo Pak Tom kuwi 350 juta. Hah? Kowe gelem bayar? Apa kowe melu Pak Tom? Hei, Akon apa? men nggo ganjel apa to apa ngono lho. Sembrono ora ra dienggo ganjel properti. Wah, aku ganti lesus sere. Aku tekan kene iki terus Pak Lurah karo Pak Aman karo Pak Tom ngono ndontok kabeh terus langsung jujuk buri. Siap. Ki sampean ki apa? Aku mbaten ingkung iki wutuh. Terus iya. Tekan buri iki ingkunge wis duel karo balung. lah nek jenenge engkong ki nang ndi ya dedel duel no. Iki ndrase endi kok ora nang aku. Lah nek ingkung utuh ki ya pitik urip kuwi. Nggih mboten no. Inggih saderengipun ngaturaken kula nuwun wonten ngersanipun warga masyarakat Pulutan. Ini Pulutan. Terus ngendi Nggih. mau Pak ne? Le, Butuh. men rada mentereng iki ditambahi. Piye? Kota Metro Pulutan ngono Oh, aja. iya. Ya ora yo. Apa to kok dijenenge Pulutan? Kowe mesti ora ngerti. Apa niku, Mbah? Takono Pak Lurah ke lho. Lah, lah kene yo Ora sampean ki dong. P. Paham. P. P iki puja puji lan syukur nang ngersane Gusti Maha Agung tansah pinaringan kalih sambe kala mula masyarakate ayem ayem tata titi titi tentrem. tentrem. Umum. Usaha apa wae ana sing bakul, ana sing pegawe, ana sing buruh, ana sing do apa karyawan. Iya. Lah mulane kabeh masyarakate do ayem tentrem. Nggih. Nggih. L. Lestari langgeng sing dipenuwun supaya kabeh ku mau ayem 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 tata tata titi titi tentrem. tentrem. Nggih. L. Ana wis ngono kok ele kowe.
usaha apa wae muga-muga diparingi lancar supaya kecukupan keluargane supaya Ayem toto titit tentrem. Re. P. Tenan kuwi. Lah ya tenan no. Percaya ora percaya praktekno ning pulutan ki ayem toto titit tentrem. Ke A. arepa ngopo wae to arepa beda pakaryane kabeh do rukun mulane ayem toto titit tentrem N. nadyan to awan bengi ora sing jenenge males ki ora Kari dhewe aja kuwi to Pak. Liyane to. apa Liyane toto titit tentrem ki ora ana kata-kata sing timbang ndongake liyane kok kleru sing penting ayem toto titit tentrem. Tambah ono tambahi lan toto titi lan tentrem. Ngono ya dadi men beda. Men beda. Wah, penonton. Awake dhewe ngadeg nang kene iki wis pirang taun suwene Pakne. Weh, tak omongi ya. Aku mbiyen ku omahku ya kene iki. Sampean kuwi? Kowe kene iki mbiyen isih desa Krutruk. Wow. Saiki wis kutha. Oh. Nek cara nggon aku mbiyen nek nang kutha ngono kuwi le ngarani neng negara. Lah iya, nek omah gedung jenenge omah apa? Loji. Nggih. Ning saiki rae zaman maju. Iya. Apa-apa ki dilih jenenge. Kok dilih? Sopir ki ora gelem diundang sopir. Lah napa? Driver. Kuwi iki jenenge ora dilih ya pancen jenenge ngono. Kuwi keamanan ku ora gelem diundang keamanan saiki. Lah napa? Security. Weh. Security. Tukang kebon ora gelem diundang tukang kebon. Apa, Mbah? Cleaning service. Weh. Apa nek terusan? Cecing wis dilih saiki. Apa? Magic jar. Nah kayak dudu cething jenenge kae. Kok magic jar? Kayak iki penanak nasi kok ya. Lah ya nek ya padha nek. Penanak nasi. Lah ya nek cething apa wadah lendrut ya padha Lah wae. ya beda nek cething ki ora sing dienggo masak nasi, sing nggo wadah nasi. Ayo ya, Mbah. Saiki iki pertanian ya saya maju. Mriki niki. Nek biyen ki tenan nandur pari ku wah muatun nganti ping pira wae. Lah iya. Panen pari lu dadak ngepyok kowe. Dingerit. Tenan. Dirabuk lan sen. Saiki ping kari ngerek. Wong kuwi iki jenenge dierek iki. Sesuk saya maju kene iki pertanian. Nganggo apa? Lho, ngarep kuwi dibabat ngono. Mburi wis dadi sego. Neng nuwun sewu, Mbah. Apa? Nek penemuku lho iki. Heeh. Wong kae nek apa petani padi, wong nandur pari kuwi ora bakal iso maju. Wah, wong anggere panene akeh ya maju. Jare sapa? Kok iso lho ngapa? Lah nek nandur maju ya rusak. Oh. Mundur nek. Bener dadi Nek bloke kae maksudmu mundur. ngene. nek upamane maju Ora bakal iso contohane maju. piye Pak Ne? Iki wis ditanduri kek didak-idak ngono. Ora Lah iya. telek. Dadi apusi bocah. Iya, iya. Janji aku tak takon aku. Piye? Ki nek wong ki meteng sik agibayen. Heeh. Lah saiki ngene. Kowe ra ya isih cilik urung ngerti bab kok ngene iki to. Heeh. Iki ana sing meteng ning ora duwe bojo. Terus Apa kuwi? Kuwi jenenge kowar no Pak Ne. Lah pari ki sapa bojone meteng pira-pira? Oh iya. Iya ta? heeh. Andane iki ya bali nang pari meneh. Heeh, berarti pari iki wedok kabeh ya, Mbak? Eh? Lah nek ora duwe bojo iso meteng ki. Ya karek mburine. Lah, kok Nek pari jem ya wedok, nek pariya ya lanang ngono lho. Oh ya. Ora wong pari ki dijenengke Dewi Sri kok. Tegese ya wedok kabeh no. Aja Dewa Dewi Sri. Lah ngopo? Ngene sing Bojone. Lah kok ditopke? ngene sing jenenge istri ki bangga kok. Wah ya aja ngono sampe ya sayange jamak kok karo si Sri. Lho. Piye to? Lah aku ndek bojo kae iki tak kira pawakan semangka lho. Saya tuwa ngono saya legi rumah. Terane pawakan Lombok. Lah pripun? Saya tuwa saya wedhes lho iki. Amergane sing dipedes iki ora ngrumangsani luput. Lho, aku ki ora tau ndek luput lho. Menungso kok ora tau ndek luput. Lah wong aku ki coba Pak Tom ki paring pira karo aku? 2 yuta. Tanehke kabeh. Ora tau aku sing jenenge kepiye-kepiye bloko suto Tenan ya bloko. gorong yuta kae. Heeh. Lah wingi kok dekek nggon kene iki 500 e apa? Lah kae dit sial. Ana duit kok sial lho. Lah wis tak delikke sik ketemu ki ora sial. Oh niku Pak Tom. Jangan ora jujur sapa?
takdirku ya ngono ku ya nganggo lha aku ki umpamane wedangan nang dalan umpamane ketemu karo kanca-kanca mosok ya kanca-kanca mbayari paling ora ya aku to Tenane. mosok aku ketemu Pak Lurah terus Pak mantan camat terus wedangan mosok Pak camat karo Pak Lurah sing mbayari Lah kudune sapa? ya kancaku to kudune ora Tak kira nek ya aku to. Iki mawon apa mundutan aku. Heeh. aku ki anggere ditimbali Pak Tom nang rumangsaku jantenan kok Pripun? wah lah aku wis Lah tau mau welinge ngono. Paluya karo suwin ki rasah ndagele ra apa-apa. Ora. Ngono kok mau. wis kowe iki dadian kek lungguh kene gek mulya tak sangoni ngono Lah iya. Nek aku lungguh tengu-tengu nganti gringgingen ya ora dulung-ulungi apa ya Lah iki lho aku mengke diparingi ning iki Apa? gur khusus nggo suhin. endi Iki lho, iki. Aja kok lebokke kono ku hin, ngono mau. oh Paluya rasa dikeki. kowe iki terangane ya Iki tak aku sing nggon lesos mau lho. oh iya Sing muter-muter mau lho. Puting beliung. iya iya Ayo maju kono ke Pak. wah gangku ndak ludes tandurane kene wae Ora iki ora agi ulur pari kok. lah pamer gelungan gelungan dandan sekesuk gur goleki gelungan terane didak-idak cempe lah ya kaya Kayak dudu. iki kepiye tulisane kok Wacana no semono kae no kok. jejer-jejer rapete ra lok-ilok mbok rada adoh ngono lho Ah. Sugeng Mas Bu Singgih. Oh Sugeng sugeng dalu, dalu Bu Sinden. Oh iki singgih ora sinden yo. Lah kok malah sing disapa busing nggih. Lho iki ora gelungan. Tapi gelungan ki busing nggih to. Busing nek gelungan Jilbaban kok iki. Kalian Bu Limbo. Nggih. Kula Sapriyambo Supriyanto. Oh iya. Saking dene Ora nggo saking dene kok ya saking dene pripun. saking Jeruk Sari. Lah rak ngono. Wonosari Gunung Kidul nang Yogyakarta adine krat Indonesia. Kene ya pinter. Badhe nyuwun glugu Aduh lagu. anu Lagu. gendeng wong Buyung. anu gendeng Gendeng. apa kuwi Mbok coba Jeruk. rujak jeruk Rujak jeruk nek cetha to. genah ya cetha ngono kok Lah kok ora. mbok ganjele Jene ora sebuk sih. aku jene arep muni jeruk ngono iki jene iki mati mike iki lho dadi Kok nyalake mic. nggih matur nuwun mangke pun sendikane pokoke rujak jeruk Ugi tasih wonten setunggal malih menika. nggih matur sembah nuwun wah Mangke pun saosi rujak jeruk. heeh terus Nggih. meneh apa kuwi Buka. Iki kok aja kok glundunge ngene iki lho. glundrung kan gepeng ora iso glundrung kuwi Lah jenenge apa? wah jan ngungkuli koran wah nah iki Cetha. murah tulisane lah gede-gede banget iya saking kula Biasa wae. aku wis tau biasa rosasi nganggur ra payu Kudu ngedan. Suparno ketua apa iki Mbuh. Gapoktan waduh Artinya apa ya, Pak? lah aku takon dhewe Gapoktan iki gabungan kelompok tani Oh. nyuwun langgam memanik ing ati oh kula kintunaken dhateng Pak Lurah nggih Menika Pak Lurah pikantuk. Pak Lurah Pulutan nggih Oh, lah leres iya. nggih dhateng semua kelompok sekalurahan Pulutan matur nuwun nggih sami-sami ini ada 100 kalau kurang nanti minta Pak Haji Tom Dima Oh iya. kalian Pak Lurah nggih mboten napa-napa Oh iya iki kisah kisah nang terusane ngono kok. apa Nyuwun kawigatosanipun Pak Tom tahun ngajeng menika nggih tasih badhe wayangan malih nggih pun penggalih. oh iya kayak iki tak Pak Tom wangsulan iki ngisore ya pokoke ayu kabeh ndedonga supaya usahaku maju Amin. omah anyar kindang payu supaya aku esuk iso ngragati wayangan meneh kayak iki ngisore iki tulisane sapa Ya iki iki lho. endi Ning dagelane ora kudu waluya rusuhin lho. iki waluya wangsulan soalnya
Nek dagelane sanes kula mengke wayangan teng ajengane kuwi ajeng buka otruk kula. Dadi wayangane men tadi delok. Gayane nggih. Mriki enten memanike ngati saged mboten saking Pak Parno. Oh saged. Nggih monggo. Kalih wau wonten pamundutan terus RJJRK. Apa wi? Rujak jeruk. Coba milih Waranggana, Waranggonten. Wah, lha iki aku rasah milih rawukan kowe gelem aku iki. Lho kok senengane ngono Sisri iki lho Sisri. Wah, kae to. Heeh. Kowe nek yahene iki ora krungu kae iki. Nek yahene iki. Heeh, kowe nonton apa-apa guting regunu ngono ora ngono. Lah wong kene wis tau lho bodo-bodone wong nyumet mercon dhuwur ngono kowe. Sapa to praktik kuwi ngono. Wanine nek sampean iki adol lah coba muni ngono kuwi nek cedhak. Oh ya si sampluk kok lemah. Gene ya. Wong bebojoan ora tau tentrem ku ya aku iki. Tenane kok curhat lho nang kene. Ya kepiye wong aku ki karepe iki gur kon turu nyambut gawe mangan ngombe. Bola aku jenenge digemateni lho. Wah, lah ya bekengkeng nang omah ki ya blenger kok lek maneh. Kadek kepiye dadi wong lanang iya ta? Nang omah wis dikloni. Ora entuk lunga ora bahagia. Dapurmu nek omong. Tak nek kowe ora nglakoni dadi wong lanang. Lah ya malah kualek to ndak aku rekoso tak dadi wong wedok wae. Wong lanang ngangkring kowe ora oleh kepiye umum. Ya ngono lah sampean nek ngangkring ya ora wayahan kok. Nah ya ben wong jenenge apik ana ngangkringan ku lha sing dodol. Ayo, Mbak. Heh. Sing dodol piye? Dodol ki wedok kaya lambene abing kae kaya Mensu ya. entu kok tempene gedhi-gedhi wae. Oh, dadi ngomah ki kurang to le nyepaki. Ya ana ning wis rusak anu. Apa wis morak-marik. Lah ngono sampean ki buka angkringan kok ngangkring nang nggone tangga. Beda lho tempene. Lah nek kono piye? Kono ki lek goreng meringin kae. Lah ngomah ki pinggire gosong ireng kae. Ora. Kuwi angkringan kidul pertelon kae, Mbak. Nek nika menape. Oh, lah sing endi kuwi? Wah, ngomah ula sing riko nika wis seneng. Iya, sesuk ning sing omah dipernahke. Wah, wis angel kae, wis. Ben ora gosong. Iya. Ya resepe no diganti no. Ya nek le goreng gosong wis baleni lah bentuke ku sing angel wis anu kowe. Nggih niki wau Memanikmu. ngejak sinten monggo, Mbah? Ayo. Dipilih di cap-cip-cup. Ayo, tang ting-ting. Ora ya. Wis langsung dicomot wae. Langsung dicomot karo tak merem ya. Engko mbok menawa anu do meneng apa ya aku etok-etoke ngrabane ora ngono ya. Kok ngrabai lho padahal. Kese aurane ki rak ketok angger sing meneng apa rada nyisih rono to. Sing ana magnete ki engko aku ki ngerti. Magnet. Aku tak merem meneng apa. Nah. Ngati-ati lho. Iki rada abot iki. Karo dabot. Heeh, magnete kene iki meh biasa. Terus rene. Lah iki rada gembendel sithik. Oh iki sing iki. Iki kok blong iki ngapa iki? Padake rem. Iki milih salah satu. Heeh, sik. Oke. Lah sing ngetang dhewe iki sing ngegong lho. Antara niki lho kanca-kanca iki kok cuma sing ngegong. Ya wis iki we. Ayo nduk Cahayu kene nduk kene nduk. Aduh. Heeh, iki agi bar saka Bali iki, Mbah. We pindah nete teko. Artine apa kuwi? Kapan teko? Oh. Ayo maju karo Simba, ayo nduk ayo maju karo Simba. Arep nyanyi apa? Arep nambang apa? Aku wis arep langgan minangkan pamundutan. Iki Mas,
dik hanya para godhong karo dik sabar sabar karo dik aku manis bolong susu ajae sing mati kleru sarep sithik aku ora bakal mlayu hei wes aja kuwatir nduk aku ora neko neko ning Magelang Mas jolali blanjane aja sumalah dicambe Mas didadosi adem-adem Mas kemulan sarung awes kadung jalamate ora usah bingung-bingung amanyang pasen Mas kok ora tetuku ade sabar kepengin kate ketemu reketek reketek sing saka bali oleh-oleh apa nduk apa nduk leak mesti Arah. oh ngawur Lah apa? jenengmu sapa kok iso tekan Bali kowe iki Kelly apa kepiye ana bocah waras wiris sok keli jangan guyu iki piye nek guyu piye marai ning ati iki deg-deg sar sego gudeg nang pasar Ngeleh napa, Mbak? wah ora no aku bar bantingan karo ingkung kok nang mburi kono Sing ngeleh aku sing ngeleh aku kok. lah kepiye apa disusuli Ora apa-apa, iki kok wae gampang. aku mau wis awan esuk Pak Haji Tom kula wae esuk numput tekan riki lho lah ngopo kok yo ketemu Pak lelancan Lurah malah wong pripun Pak niki acarane pun disusun apa dereng mungkin nek dereng disusun kula susune aku yo ngono Walan jero. lek takon sampean mau priye acarane pun Mpun disusun apa dereng nek dereng dereng disusun mengke kula susune ora terus sing gawe acara ki piyayi Kakung apa Putri putri Sembrono mangke kula tatane ngono kok ya ora disusun lah pitakonku iki pun disusun apa dereng nek dereng disusun kula susune acarane kuwi lho utuh karep ora ngono kuwi ayo nduk Cahayu ayo nduk Cahayu iki pamundutane jane Pak Parno iki Pak mantan pamon desa kene nek biyen kemakmuran saiki hulu ngono kae guluk-guluk hulu ulu-ulu Banaspati lah kira ilu-ilu ayo nduk Dibawani mboten. Bawani Dibawani, Mbak. Nduk. Suarane akeh ngomong wis dibawani mboten aku biyen ya Dik sik sakmene iki ya suaraku apik lho Pakne wah ngungkuli mercon nek suara nah aku mlaku ya sarwa-sarwi dewes lah rusak kan iki rek sampean sing rusak dasare ket biyen ora marek endi mau ayo Lah iki saking cilik ra ketok. yang bocah kok kaya apa telot Oh, nek sampean apa ya- telote kok ngene iki aku gelem dadi bukune Tidak berarti. ora apa-apa Ya kene sampean ya kok setip. Setip karis tugel. oh tak setip sisan ngomong Sekip. Ya nak. ayo nduk wah jan suaramu Dereng, Mbah. lah yo agi mengothok wis seneng Lagi aku mangap. Ampun ngageti to. ora nduk wah jan Ono wae kok tak tutupe nak. ndak kruyuk laler Ampun dereng. urung ngono kok Aja kok ganggu to. Rinoso sayaka rasa
Iya. Bocahe Lengatek ku ya dasar. bocahe tipis nek kok suarane landung ki tandron angine nggo endi ngono. Bener. Ayo, Nduk. Ngerti aku terangane. Lah ndi? Wong wedok ki anggere nyuwara tangane sing siji nang kene iki mesti banter. Lah kok iso banter? Wong kowe iki mernake stagen Nggih kok. napa? Oh, lah iya. Coba kon ngene ra iso nyuwara. Karo sore seneng ati ngenten Nek sinden incen aneh. Lah iya. Mau ngarep nyuwara ngenteni ngono oleh ngukel nganti tekan Semarang. Ya nganggo lagu napa mi wong maca. Ngenten. Suaraku piye Pak nih? Lambene beda karo kuwi. Apike kuwi jero iso sendul-sendul ngono kok. Nggo namung jerone iso Pak. Kowe iki mung meneng wae latih. Biyen olah vokal ra lulus. sumanding sisihmu Saiki nek gur semek ampun to Mbak. heeh to. Iki bawane iki ngono ke njot GR masane ku Kapan dancane. semanding marang sliramu ya aku nyedak to. Lah kok tangane Tangane tak lemburi ora iso nyuwara tenan to. mangke riyen to. Iya aku sabar kok, Nduk. Dirampungke riyen. Iya, dirampungke kek engko adus apa kepiye ayo. Wong iki sing ngenteni gara-gara kok kon atus. Nasa rina Bawa ki nek sena tangane nang kene sok ora mikir apa-apa. Ning ngene lho Pak Nek ning. bojoku ki angger bawa karo ngene lah sesuk kek kepiye. Lah ya rasane ki yo ngono kuwi ya sampean sing ora krasa bae. Aku wis mati Pak kok. Ne. Apa mbok Aku ki nyawang rono-rono ket mau ki tenan kok wiyaga igur ketok igur krungu suarane. Lah ngapa? Wah ireng kabeh. Tak nek ireng-ireng ngono ta. Lah iya. Lah iki busana kejawen sing asli iki yo ireng ngene iki. Lah apa iya? Lah duwene lho. Ya ora Kok wingi duwene? ijo. Iki ki Duwene saiki wingi ijo. Terus Nggih. abang ya ora kudu mosok kaya film continuity. Ya ta? Aduh kudu ganti-ganti. Iya nak. Ayo. Apa yangmu ta iki? Oh, duh. Kene kok anggar bawa kok ngelirik ngono. Lah anu. Oh, ngrungokke tintringan. Ya, sorry. Oh, balang Asane kendang. kadang-kadang rada sarente pernah kene ya ndak pindah rono. Iya. Aku ki nek nonton yo kiwa yo nengen aja ning anu tok kok ya. Wah, glungane kaya letong anyar. Monggo. Yen was rina enggal ratri
sliramu, Mbak. Iya wong ayu. Tak tresnani. Jelas ta. Terus melintir brengos. Yalah, brengose ora duwe kok diplintir. Lah wis tau brengos putih tangu aku mlakukan cah cilik kena kiri kok gondol jangkil. Kiring gondol jangkel. Tak tresnani. Lair Mangga Mbak Anggi. mong sliramu kang dadi maning kalbu denderetna kang katon malelo eling mugi aman saeling nadyan natur rasaku tansah aku tansah ngenteni tanpa kata idam tetes sing tresno Kisah samudra kalebet ning asmara ingatan sang sampun Iya, Nduk, Cahayu. Wah, iki dasare. Wah, alon-alon. Alon-alon. Wah, aja nglangkai ronde. Nah, ya. Lah ngopo? Dadi kecut. Nggih. Lah ngopo? Lah ya mbok. Kecut. Lho pengaruhe. Menika sampun pun sendikane Pak Nggih. Parno, pokoke ora ndek utang kene. Terus monggo. menika ingkang saking jeruk wau Nggih. lagunipun Sambang Dalu napa Sambung Wanci Dalu? Sambang dalu. Oh Sambang Dalu. Iki yo anu apa? Ana pamundutan kowe. iki, Mbah. Napa niku? Nyuwun memanikmu sampun Lah, nggih katur sedaya warga Pulutan ingkang nembe mirsani mugi tansah ayem tentrem Amin. sedaya sabibaripun amin. Kalih kaosku iklan no, Mbah. Oh nggih. Oke. Kaos. Matur Bapak Ibu sedaya para pamirsa, mbok bilih ngersakaken kaos ingkang wonten tulisan tucapipun Mazda. Mazda. Kaos. Kaos menika Tersedia wonten. tersedia wonten sak wetan panggung menika. Nggih, Reginipun. Ora regine ya Nduk ya, jane mau arep dindumke. Oh. Gratis ning gandeng kaose ming sithik penontone akeh ndak rebutan do suwek malah ora kalap. Mila dipun paringi rega. Oh. Padha bae. Oh, ngono ta. Ingkang kaos lengan pendekne namung 7 dosa gangsal, ingkang Nggih. lenganipun Panjang. panjang namung 8 dosa. Wah. Monggo Monggo. ngersakaken wonten siwetan menika, matur nuwun. Wis kaya SPG, Mbah, wis kaya SPG. SPG apa SMA. Nggih, niki Iya. das pundi. Pokoke sing penting diselingi karo ndedonga. Nggih. Imoket mau aku yo ndonga lho, meneng bae aku Muga-muga ndonga. panjenengane Bapak Tom anggenipun Usaha usaha properti. maju, terus Nggih. laris, Amin. payu, sesuk arep ora rasul ki iso wayangan meneh, syukur rasul ki niki setahun nek laris banget rencanane setahun niku wayangan ping 3. Nggih. Kok yo kerep banget ta ya? Men arep kerep ki sing nek ora awah nggo pakan. Iya. Mandir jageng. Niki Mbah dibaca ini ada layang. Oh nggih. Niku ora mesti ha genah ruwet ngono kok. Boten. Mboten nek niku mboten ruwet. Oh ya. Mangsine meh entek le nulis. Aku nek ra kacamata ra nyandak, Pakne. Lah gene jarane kacamata ya ora iso maca. Jaran Beda kita ya ora kok iso ya. nulis.
Niki nganu mbok jange. Nggih. Sengaja dikekke kowe iki lha wong kok banget tulisane. Jenengan cara sepeda motore lampune sing isih padhang. Nggih. Wong kula niku nek tulisan rapati cetha ning ngangger gambar niku jelas. Oh ya dikeki gambar. Coba. Nggih. Ganjelin. Nggih, matur nuwun. Lho diwaos. Lho sing gambare cetha nek waosane ora iso aku ki wis ngomong ora iso. Aja nguri bocah to sampean iki. Wah nganti kaya tanduran apa diuriki ora. Ya pusing. Ya kok senengane ora. Niki sing napa mau sambang. Lambung. Sambang dalu apa-apa nggih, Mbak? Sambang dalu. Iki kepiye tak balekke apa sing marai buwet iki nya nek anu wah jan ngono ya sedaya grenengan. Iki ora grenengan. Dadi Mas Dan niku matur sing arek dicaosi apa dhisik ngono lho. Oh iya nya. Oh, tambah. Wah, kudut 50 wae aku ora patek. Tenane. Wah, tenang. Apa Jan? Oh, tak kira tuku aku kok. Tuku timbangane tuku kaos lampu ora kena dienggo, kae kena dienggo. Iya, sing napa wae Mbak sambang dalu. Sambang dalu, nggih. Nggih. Ben dipinangani yo iki urut wae apa kepiye? Apa tolong-tolongan? Oh lancaran to. Oh iya. Lancaran nggih, Mas. Lancaran sambang dalu niku lho sing kaya kula ngajari niku. Kuwi apa ngajari kok ora cetha iki Sing ngajari. jelas to. Monggo Mas Impul. Ayo Pak Guru. Duding notasi. Kalingan jaman biyen. Monggo Mbak Laras. Ayo kanca aja doang nirwaake kowe tenan iki santrayen panjenengane Enggen kelora main kae nanging kelora turun kampus kampus sae eta penata nganggo malehake kowe kerimakan estu dawuhe lurae Enggen kelora leres ati kae nanging kelora turun gerdung kampus sae Gini-gini ketoprak dagelannya metu. Ayo Pak. ayo kanca aja doang nirwaake Kowe santrayen panjenengane enggen kelora leres kaitane nanging kelora turun Ya. terus sae eko tenane nganggo malehake kowe kerimakan estu dawuhe lurae Sampean apal ora iki tembung-tembung utawa ukara-ukara niki mau. Kowe engge kilura leres perintahe nanging kilura jaga kredung lempus wae aku dadi gurune yoga-yoga Wis ngono. Sampean gitu. Ya. Anu nika lho Pak Guru sing
pripun sing tembang dolanane kok? Napa niku? Sing alah sing kae lho. Ya Pak Guru. Napa niki Pripun, mau Pak dadi guru napa? Mang ngajari Pak Guru. Pripun? Iki gurune, iki gurune Iki muridé. kae muridé. Nek Ah, iya. rada bejigar karo aku. Nggih, Lah Pak aku nulis ngono ki lho ngaru, Pak Guru sak mriko ndrase ngaling-alingi. Heeh, Pak. Sampe nek dhisik ngajari kudune diajari basa kok ya. Jenenge ya ora apik kok. Nggih. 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 Sik lagu ndi to? Lah lha sapa tembang dolanan sing dhisik ki didudah ki. Oh lah iya. Donge kan Montor-montor cilik ngono kaya iki. Jangan Motor-motor. ronggang blendeng. donge nek goro-goro saiki bae. Ana bocah cilik. Bocah iki ana gerobak mandeg. Kowe rek pengarep nguneke babi. Aku ngerti nek tujuanmu iki pengarep nguneke babi aku ki ngerti. Ora ya Le. Ya montor-montor cilik sing nunggang blendeng. Ngantul liyan liyut mak gagap nang tengah kretek. Ana gobak mandeg, grobake isi babi. Ambune ora mati. Kowe pas muni babi, kowe ngangetke aku to? Pak Gede cungar-cungir. Kowe arep muni babine aku jedar-jedir ngono sih. Aja Montore rumangsa. terus ngak-ngok, babine senggrak-senggrok. Ngok. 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 Wah, aku seneng nek tapi tak seronggot pisan lho kowe. Ya aja ngono kuwi wong ki lagu jaman biyen ki ya pancen ana kok. Ya, kuwi Ana- kuwi ya ana- filosofine ya Lagu dalah. nek 17-an biyen aku ngene. Kepiye? Monggo sesarengan nonton Bagong. Tindak putih Raden menyang Solo. Monggo mampir Raden ora bisa. Monggo mampir ora bisa. Gek tangga kancaku metu. Ah. Nami kula kamuit, kula dados dokter, jampeni sesakit, sakelangkung Peter, gek kancaku metu meneh. Malah keleresan, kula gadah udun, sampun 3 wulan, mboten mantun-mantun. Nek jaman biyen ngono kuwi to. Wah, kandhane kok kaya. Kowe lah mbok takon mbahku to nek ora percaya ngono kuwi. Nah. Wah, wis entek. Nek sene gembira loka ke kepiye Pak ne? Heeh. Kepiye to? Gembira loka ngono kae lho. Oh. Sing kepiye ke lagune? Wingi dolan nang Nduk, Wingi dolan Semono. nang gembira loka. Dina minggu tone. Jaringan iki. Gajahe Ana ontane. Munyuk. Sesat kewan. Apa-apa ana. pengen pramanono, Bandulane ana. pengen jajan cekae ra gawa duit. Nadyan tilas bocah uga dina minggu ayo nang gembira loka. Kata-katamu ki ora ana kok prawan-prawan. Kepiye mau? Gajahe Ana. munyuk ana. Ana. Sasat kewan apa-apa ana pengen prawan ana. Prawan. Lah ya prawan iki do praon. Prawan. Bandulane pedhot ngono kae. Pengen jajan cekake njaluk Pak Tom. Aran cekake randi duit. Cekake nganti kaya kathok. Engge menika namung ndudah Nggih. lagu-lagu jaman riyen. Men ora do ilang. Rek malah apik to Cokono ora gawe kangen aku. Apik malah apik. Bangane ge angguran wagen metu wae kok jula-juli, lah jelek aku. Ya wis anu wae. Sing kae sore-sore kepiye guys? Ha, coba. Sore-sore Neng latar akeh kancane. rame-rame tetap
tak ngarepi kanca ayo kanca kanca sing prayekta Ayo dosa-dosa ayo mobong desa lawang kowe sing marah-marahi Mas Dan, apa mbah Pak Haji Tom nggih ngersake Julat Jolin iki wis disawer gek biyayene arep kondur. oh nggih Jenengan 100 nggih kurang ki mbah yang njaluk dhewe. oh iya Gek Aku kowe 100. Aku sing ngongkos serono ora neng kur 100. ya ora apa-apa jenenge wis Yo. diparingi matur nuwun iki tak simpen kene ya Pak Ne lah ngopo to Duit negara kok tok dele ngandeng pawuan ki lho. ya kena hukuman kok nek kobong ora kok pawuan to Subrono lho kene kok pawuan ikete apik mbah ikete mbah terus nes Ini ra sembrono. kuwi motive jenenge celeng kemengen kuwi mbah Iki ya ngono iki. piye mbah Aku ki wong ya le. nggih ora motif ngono kuwi jenenge celeng kemengen Ngono kowe ngerti aku kok. ora lah niku ki nuduhke nek kono nek sampean nek ora dong modele apa ya to Iki jenenge celeng kemengen ngawur. apa Iki kire anyang-anyangan. ayo jula-juli mboten usah ngagem Ora capek-capek gunung. kowe nganggo ya ora apa-apa kok oh Selak wengi. walah men lha iki arep kondo dasare mole nganggo saben bengi ayo Jadi iki nyekait aku ngerti acarane iki nyekait aku itu sah iki. Ngerti aku iki selak mut-mutan. ya wis liwat Aku barang ngangge ucul. caping gunung Aku ucul blangkon iki mau. wah jan kok Pak lapangan Lurah ki le ngendika. Wih. Kaya lapangan. nek lewang suran piye Sesuk nek Karang Taruna Poli kan mriki mawon. semesi saben bengi tidak nyawa konang luwese Pemeneh nak jejaluk. wah ngalahi apa-apa ya mbah yen memajang among karo janur kuning ora sampean kok sung ngedruk-ngedruk tumane lho tekan nggon klambi Tuma apa? lho apa kuwi Cathak kok. malah luwih gedhe ya kembang
nirokke sampe weton. Dadi nganggo ilate piye? Sapiteng. Ora sapiteng. Apa cita? Servi. Apa kuwi? Mumet Kang Slupan aku wal. Waduh. Iki sapa iki? Aku sing mbau reksa kene. Waduh, iki Pak Tom ndi? aja goleki Pak Aja Tom. entuk bali singek. Lah Singek. ngopo sing sabar? Urung rata wal. Perasaanku ora penak. Sindene urung. Dalange ya urung kok dalange. Oh, dalange wis satu. Ngene, undang-undanganmu Mbah apa, Dik? Dik. Dik, kowe ndedonga sik, muga-muga usahane Pak Tom maju. Aku mesti ndonga wal. Sisri wis dikeki tas. Aku urung. Kowe sesuk ya dicepaki ning lorek Tas apa? plastik. Terus mau wis dibleke pitik. Ayo kae bleke pitik karo bojoku mergo dine tas ning kae pitik lengku nyolong jeneng. Mumet neh wal. Mumet. Walah mbok ya wis ora usah mumet-mumet. Wis ya. Wis selak wengi. Iki limbuane tekan jam 1. Oh, iki didawak-dawake iki. Heeh. Iki tekan ngendi bawane Wis iki, Mas? kok wis jur bingung ngono lho. Apik, Mbak. Weh. Walik. Kaya Wong wong ndandasku dhewe kok bingung kok. kaya wong nyunggi tarangan pitik ngono. Apik ngene terangane. Ketok ora apik lho. Men. Bujel iki lho. Ken biyen nek bujel wae. Nek lincip teneh ngeneki. Udan. Panasudian. Udan panas Lenga-lenga-lenga. kabenggono. Ya iki sing dikersake mau. Iya. Sak cedak-cedake Oh, pasar pitik. Isik cedak pasar sapi. Siono. Sak galak-galake bojo sing dhisik. Terangane isik galak bojo sing keri. Walu ya curhat. Ngono kuwi terangane pancen wis nasibku. Ora sanangis. Ayo. Ora usah nangis kok njut nangis ya milih tekan ngendi kuwi lho. Metu kuping barang. Diterima ke mulakno dadi wong kurang ngezel. Ning kranon tuku es moga Pak Tom sansaya sukses. Hey. Ayo ndedonga dulur bareng-bareng.
ora peduli iki dinane peteng supaya Gusti tansah paring langgeng sedulur kabeh ora susah nanging seneng amin iki jare hiburan sebab acarane jare rasulan mula dianake ala wayangan Bapak Haji Top iku sing ragatan iya aku genti sing ayo dulur padha maju sarate gotong royong kudu karo mesem guyu ora kena dulur ala padha nesu supaya desa Pulutan sansaya maju iya matur nuwun ingkang sampun peparing tak dongake kabeh sansaya angin Bapak ingkang sampun peparing Gusti Allah mesti uga tansah peparing amin ya rabbal ngalamin bejane dhewe-dhewe aku mau medun kono kuwi sampean entuk siji to heeh iya iki tak kekne kanca-kanca ya iya sing ikhlas to Mbok ya ora memelas ngono to, jenengan ki wis dadi dalan job. Gek wis diparingi dhewe. gumun aku yukan Karo arep Pak kok ngopo Tom. to duit ompakan pitik ya ora doyan malah wong desa aku ki kowe kepiye to wong urip ning alam donya kuwi tenan saya tuwa saya akeh ragate lah apa butuhmu ki apa contoh wae kowe ngerti to bayi lahir kae ora nganggu saya suwe diragati saka popok grita nganti tekan ketu nggih wis saya tuwa meneh ana sing nganggo celana dalam celana kak celana panjang nganggo nganggo sepatu saya tambah to penganggone engko saya tuwa meneh nganggo kacamata saya tua meneh nganggo teken kursi roda. Saya tua meneh ana sing nganggo kursi roda. Mula saya tua, nggih Pak Tom, matur nuwun nderekaken keguntur tembok ten celone Pak Tom. Tegese Diorek-orek bocah. ampun kapok. Nggih, wah dosa nggih. Nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Sedaya mawon nderekaken Sugeng Kuntur rahayu ingkang sami Nggih, Bu Tom matur sembah nuwun, Bu Tom ngastos-atos nggih. Saiki nek yoja niki mriko nggih ngilen nggih. Oh kaya penunjuk jalan. Ngono kuwi. Mbak, ngono kuwi karepe men gek ndang. Oh nggih, niki nggih ngono kek. Wah, aja. Aja sok ngono kuwi to. Sing penting ning alam donya iki srawunge becik, pendake becik iso bersyukur. Wong ki anggere seneng bersyukur ditambahi nikmate. Mula niku to aku ki Nek ambene bersyukur. dilangi nikmate. Syukurlah monggo. Niki terus ke campur sari napa? Campur sari. Campur sari. Ping gunung napa Juli? Campur sari Joni Laras. Joni Laras. Nadyan wato Sarata. Lata. Mane banyu bening ayo le Mas Roni.
Iya. Oh, Bimo. Ayo Bimo. Bimo. Syukur bisa gunung desa jadi raja dene elang kone padha lara lapo Sampun Masda, sampun pun sendikani sedaya pamundutan. Ya kali. Ya ora isih ono. injih tesih wonten pamundutan Akeh. monggo Wah iki sing ruwet nge. Sugeng dalu, sugeng rawuh untuk kedua kalinya di Pulutan. Mulai acara yang dalu menika lancar mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Nyuwun ninggal katresnan. Ingkang nyanyi Mbak Saras, kajenge Gumyak swasana mugi-mugi warga Pulutan ayem-ayem tata titi lan tentrem. Matur sembah nuwun amin. Nggih, monggo Sendikane? arep disendikane? Nah monggo, derekaken. Oke, siap. Iki Mbak Saras. lagu favorite Mbak Saras iki ya. Nggih, monggo. Seperti Mas. Sobat Mas, Bapak. Ayo, ayo kita coba, ayo benangkani, ini pamundutan, lagu tema, ayo lali, jalan, ayo kita coba, ayo bareng nyanyi, benangkani pamundutan, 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 pamundutan. Sing dalu. Sugeng dalu. Piye, Mbak? Apa kabar hari ini? Oh, alhamdulillah. Wis teges. Teges. Apake penak ya mung mau ngantuk ya kurang turu dadi kok guru ngantuk-antuk Mbah Bane. Ini saiki wis ora. sakniki pun teges malih Sakniki pun teges. Teges. Lemu bubuk Mas kok jam pira, Mas? Jam pira mau ke 1 ke turu. Terus bareng isak tangi. Ngeja ya. Bablas Turu meneh. ki niru Werkudara apa Sencaki apa Kresna apa Puntadewa. Pripun, Kepiye, Mbak? Mbah? Nek ora miring ngiwa miring nengen ora tahu kok Puntadewa ki turu mlumah ngono ora tahu. lah iya Lah iki nek ya miringe rono to, ora tau. Mosok mlumah ya ngene ya ora iso. Iya. lagunipun ninggal katres Tinggal katresnan, ayo. Monggo.
tepasi. Suwuk aku. Matur niki dari sinten niki? Ini Niki Kipas, saking ya. Sutresno niku sik lenggah teng mriku mbok sapa asmane. Injih. Pokoke maringi tepas dienggo Pak Dalang. Menika Oke. kalih. Oh iya Pak, Matur Mas sembah nuwun. niki mau enten. Enten Terima apa? kasih juga buat rondenya Oh, dari Pak oke. Gito. Oh, Cik, sama matur nuwun, kipas Pak tadi Gito. udah Ya. dikasih Udah saya dibagi. ditambahin meneh. Oke. Nyomen roto kok ndak darani aku dhewe. Matur nuwun. Iya. Tasih wonten satunggal Nggih. pamundutan. Perahu layar. Injih. Pra layar mau jane wis ning meneh ya ora apa-apa. Perahu layar. Plaur Perahu layar. rayal. Perahu layar. Layar. Yar. Perahu Perahu layar. layar. Perahu layar. Ayo. Sing nyendikane kudu Mbak Niken. Injih. Oh, Iya, Dek Saestu Niken. sumpah nggih to, Pak. Halo. Lho, menika nun sewu, menika kedah Mbak Niken ingkang majeng. Oh iya, Aku ayo. tak terima back. Monggo. Kopet. Gedabek jarimu. Saya agak diling ngarepe ya wis. Nggih. Lah. Mbah Wal, Iki tak kebuti main pulen. kok kaya sate lho. Ora dikebuti kuwi wis pulen kok. Oh iya itu. Ora ngerti ya. Menika- Nggih minangkane pamundutan. Saking Nggih. sinten? Saking piyanipun orang aku jenenge niku oh Pak Supri. Nggih. Pak Supriyanto. Nggih. Nggih. Oh nggih, Oh, nggih. nggih. Ngersake ingkang kangge wingi-wingine perahu layar. Nggih. Dipun kersaken panjenengan Mbak Oh, Niken. nggih. Perawanannya apa? Perahu layar. Perahu layar. Perahu ral-ral Mangke ngono. rujakipun wonten GR-GR. Oh, GR mah ya. Ayo Mas Juang. Iya, iya. Iki pamundutan wis padha dipinangkani. Ya isih ana siji sing rujak jeruk iki. Ya engko nek gara-gara iso ya. Sing luwih longgar wektune. Oh iya. Ayo teruske lakon, Dik. Ayo, Mas. Ya kirim pate kasike ya. Khususnya Nilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa laruhi para pupunden dalang Saknuswantara wa laruhi Ki Sena Nugroho. Al-Fatihah. Ayo. Kae rantak-rantak Wadya Balakurawa. Wis delok wae, aduh arep kepiye kae. Ya. Tansamar pamoring sakma. Sinukmaya winahya ing asepe sinemban teleng ing kalebu bambu kaning warana talen saking liyap-layape ngaluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati Tan kamu semanjung tergupit sanggan sangarup Kuro gantoko capok Sangger kuro patih harus kuning awis yang jaring poro soto kuro pating bleber pating pencilak Oi maling, lek dalan